Kali Bapak sinten? Bapak kita mau desa napa, Pak? Parirejo, dusune Blembing, Kecamatan Purwodadi. Nggih. Napa sing ingkang jenengan semerepi napa, Pak? Saking sejarahe desa niki, Pak. Lah aku dhewe cara pribadi ya sesepuh biyen iku bundene ya sing iku gempol mau ya sedikit gempol. Bundene biyen niku carahe biyen sadurunge Islam itu kan kejawen ya biyen kejawen. Lah mlebu Islam lan kene iki ya sing bapak kan niku ya jenenge sing salah siji sing dikenal lan kene jenenge Warga jam baju baru menangi sing itu namanya dia adalah besar Nggih. Sing paling tuwa sinten, Pak? Mriku, Pak. Ten punden gempol niku sinten namine? Punden gempol iku saweruku sing karane jeneng Mbah Singajaya terus marono Mbah Gendruk Sari nek asale sampeyan. Gendruk Sari. Gendruk Sari. Enten makome mriku? Kawono iku kan istilahé apa ya? Lek wong biyen niku wis ngono. Petilasan. Kayak semacam kayak belas sing artinya sing di nggene wong slametan lek bersih-bersih desa memang iku. Oh, nggih. Tapi makome mboten wonten. Makom kan. Oh, nggih. Lek cara tungane mbok ana aku yo gak paham soalé kon istilah tahun jaman tahun yo sadurunge merdeka ya. Tapi niku istilah sing paling sepuh mriki, pun anu nggih sing babat niku nggih. Sing bapak to nek kono biyen niku lek sadurunge hitungane syariat Islam biyen niku mesti slametan mesti desa kon Tasik wonten saniki. Tasik di Oh. Oh, nggih, nggih. Nggih, pun anu. tahun 70 saat-saat Terakhir napa? terakhir istilah kayak keselamatan itu kayak misalnya kayak tumpengan Oh, ngoten. saja Nggih pun dangu nggih. Tapi saniki tasik enten sing anu, berarti ngono sambangi mriku tasik wonten mboten? Warga mriki. Oh, pun wonten enten nggih. Tapi itu kan tertentu iku pun wis enggak wani terang-terang. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Dila sak weruku dhewe kok ngene kono ku ya kena istilah biyen niku lek istilah kaya misalnya zaman mobil itu lagi ngarani keblok itu nih kono mesti ana tanda-tanda nek kono kate keblok itu biasanya macan putih. Nggih. Macan putih wujudnya ning kono. Iku ngono biasanya katene teko wabah penyakit. Tapi artinya ning kono lek zaman biyen niku iku biasanya ana sing ate lali sing gak ana sing misalnya gak diselamatin biasanya betul. Tapi saiki tradisi terus Pun ijal nggih.
Dadi Dadi bingen niku punden niku berupa napa? wit gempol gede. Oh, wit gempol. Ageng. Sakniki pun anu, Ning kono ana sumbere jenenge Mojolimo sumbere. tasih enten sumbere. Sumbere ditutup kena tol. Oh. Asine enten sumbere. Ya ning kono niku Mojo limo napa, Pak? Sumbere enten limo napa ya napa? lek sumbere iku mek loro ning kono bukur-bukur ambek ngisor sing bisa 200 sing bukur tinggi. Oh, ngoten. Sakniki pun nggih pun ketutup. Saiki wis ketutup saiki gawe sumber ngebor Oh, bawah ngoten. tanah itu saiki. Nggih, nggih. Dadi pamit-pamit saiki. Menawi Yai Zuber niku ibaratnya anu sesudahe nembe nggih tisak nggih. Oh, nembe. Sekitar hitungannya wis mulai berhasil itu kayaknya wis mulai tahun 70 Jenengan tasih anu menangi Yai Zuber nih. Oh, Yai Zuber. itu masih ngelang ngaji sekolah itu ada gini sampai Pak Riaji. Kali Pak Sinten? Pak Riaji. Ya, Pak Riaji. Pak Riyaji. Oh, ngoten. Pak Riaji pas ngomong ini Pak Juberien sing gawe ini Pak Riaji asal itu ke Sukoharjo. Oh, Sukoharjo Pasuruan. Pasuruan tadi dicap mulang bareng ono kene mriki khusus. Umumnya gak iso maneh. Sedawe tahun pinten, Pak? Anu Yai Zuber nih. Lek ya juga menapa lek Kinten-kinten? lek Pak Riaji tahu Pak Riyaji 92. Oh. Pak Juber sama ini Pak Riaji. Oh, Yai Zuber sak mantune Pak Riaji. Pak Riyaji. Dadi tiang kali niki ibaratnya nggih sing mulang ngaji mriki. Soalnya kan Pak Riaji kan diarani ilmu ini cari ilmu tapi oleh kedua mulang ngaji ben iku sehingga dia itu golek barang salah satunya akeh sajane lek itu termasuk paling menonjol itu artinya ya juga soal guru sing peranane tapi sing istilahnya bareng Pak Riaji memang ternyata ngomong ini tujuannya ya untuk muat murid-murid agama Islam sing saiki. Nggih, nggih. Ya cacane ya mulai biyen ya Islam cuma tradisi sing kaya ngangkena pundhak iku memang sih ana kental dengan apa ya ritual-ritual selamatan tumpengan. Jadi lah tumpengan biyen iku ngene kempol biyen sadurunge tahun 70-an. Nggih. Sak lintune niku Yai Zuber enten malih mboten sing tokoh-tokoh sing sepuh mriki. Lah wis sepuh-sepuh ya sekarang iku tok sepuh-sepuh kare kota Samarinda iku ya golongane wis poton teko pondokan kan yen sing mari belajar ning kene carane Mbak Juber ambek Mbak Riaji ku kan kudu mondok. Lah mari mondok bali nang kene. Dadi salah sijine ya sing mulai sadurunge ana masjid kan iki. Sadurunge masjid ngarep kene iki bene wong kene kare Jumatan Ampro dadi. Oh, ngoten. Sing menjaga hadirane ya salah sijine khotibe Masjid Berkati Mbak Riaji khotibe. Waktu Mbak Juber sik tetep ana di kene. Jadi Mbak Juber itu termasuk sektas sekitar tahun antara 65-an lah sekitar 65 atau 64 Kesangi. ini anu nih mulai mlebu Oh, ngoten iki. Lek sing asli niku niki ya Pak Riaji. Sing asli niki. Sing asli Pak Riyaji. Riaji asli wong iki tapi biar sing satu kepare Jawa masjid itu Tebing nggih. ya wetane kok. Ah, nggih. Nggih. Dadi kan mungkin Jumatan Rono salah satunya termasuk Pak Riaji ini sebagai khotib sebagai imam. Jadi digelir sak kecamatan Brodadi. Punden lintune mboten wonten nggih, namung niku wae nggih. Oh, punden iku mau. Wit gempol niku. Oh, nggih. Lintune malih mboten wonten. Ya mungkin lek niku kono ya coba samantan. Nggih. Nek ngilen malih desa napa niki? Ya padha Brembing Barat. Oh, Blimbing Barat. Mungkin di kono ya ana ya sekarang wit. Nggih. Ning kono tapi lek sing ngene kene sing terkenal sak jane ya wis iki mau ning ngene Kempol iki kene Mbah Sinojaya mek Kendel Sari. Golek aku dhewe gak terwujude kaya apa cuma anyene lek sing wapa-wapa itu lek misale kaya
istilahnya kaya apa ya, Nate ngoten wabah niku. Nate. Tahun pinten wabah niku? tahun sekitar 70. 70 wonten wabah. Waktu gue sama mati itu pokoknya sedih aku lebih dari 2 orang, hampir 8. Tapi satu dunia itu sama tanda-tanda biasanya macan putih. Jadi macan putih garam mulai ya akhirnya mulai ikut. Jadi semacam kayak berikut itu keranda misterius. Jadi wujud keranda misterius jam 09.00 kadang keranda itu berkeliaran. Jadi bersama yang ditekani keranda itu ini yang mau mati gitu. Oh, tondo nggih. Soalnya lah ibu aku dewe, aku tahu nyaksikan. Cuma sing nek keranda iki ya kan omong ya wong papat itu sih. Tapi kan sing jeneng. Wis bentuk manungsa. Ya dalan ya kaya ndukuk dulu satu kene makan. Dan dengan aku rumah, kemarin aku keliling melakukan kampung. Biasanya kurang lebih jam sama pun zaman itu rumah listrik kan. Memang Nggih. ya wis aku memiliki susah berubah liar-liarnya seorang satu berdua. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak informasinya. Yang tepat berada di depan pohon gempol ya yang ada di Dusun Blimbing Krajan, Desa Parirejo. Nah, menurut informasi ini adalah bekas atau dulunya merupakan sebuah punden dari Mbah Singojoyo ya, yang babat Dusun Blimbing. Nah, posisinya berada tepat di sebelah barat jalan tol. Ini sudah dipotong ya. Tapi masih tumbuh. Pohonnya sudah ditebang ya, tapi masih tumbuh, sangat besar ini. Pohon gempol tua jarang sekali sekarang kita jumpai. Nah, dari pohon gempol ini kita akan menuju ke makam Yai Zuber ya, yang ada di makam umum. Dulur, sekarang kita sudah sampai di makam umum Dusun Blimbing ya. Nah, kita akan mencari makam Mbah Yai Zuber. Infonya yang diberi pagar stainless lur. Nah, ini. Assalamualaikum ya ahli kubur. Nah ini lur, kita sekarang berada tepat di depan makam dari Mbah Yai Zuber ya, Mbah Yai
Abdullah Zubair bin Muhammad. Ulama dan tokoh sesepuh yang ada di Dusun Blimbing. Tidak jauh di sebelah timur makam beliau ya lur. Nah, itu lur. Makam dari Bapak Riyaji. Dulur, sekian penelusuran kita kali ini di makam Mbah Yai Zubair dan makam dari Pak Riyaji yang ada di Dusun Blimbing, Krajan, Desa Parerejo, Kecamatan Purwodadi, Kabupaten Pasuruan. Semoga bermanfaat. Ikuti terus perjalanan saya menapak tilas jejak para leluhur kita hanya di Sarkup Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.